Durna kuwi bapakku. Sakarmu ning Durna salah. Kowe wani karo Durna bapakku. Durna salah, mula aku wani karo Yang Durna. Kowe wani karo bapakmu sing tak wedeni apamu? Kandhani ngayal ayo. Ayo. Wah, setan. Wani karo wong gerang ya men. Ayo. Lah terus Ya ming paring dawuh nek sing nyolong pustaka Jambus Lima Sada kuwi Abimanyu. oh ngono. Iya. Mula wektu dina iki kowe ora usah dadak nersih. Apa to sababe aku iso ngandhakake Abimanyu kok sing nyolong pustaka Jambus Lima Sada? Wektu dina iki luwih prayoga kowe budal ning Plongkowati Abimanyu rangketen. Aku mesti budal, Pakde. Aku iki wong nek didhawuhi wong tuwa ora tau mingkuh, ora tau sulaya, aku mesti budal. Lah kok isih nang kene? Mumpung Pakde nang kene aku janjane kepengin nuruti karepaning atiku. Lho, kekarepaning atimu apa? Aku ki jane suwe banget duwe pangidam-idam kepengin nyumurupi wujuding kembang ing iso nguripke wong mati kuwi jane kaya ngopo? Kembang sing iso nguripke wong mati kuwi Sekar Wijaya Kesuma sing duwe aku. Lah aku tak weruh sedina wae. Ngene aku wis weruh kembang aku tak ning Tanjungan Nom Abimanyu tak bandane. Waduh, Antasena, Piye? sing gedhe pangapuramu nek kembang aku ora nggawa. Lho. Ora nggawa? Ora. Keri Ning Ndarawati. Waduh. Monggo kuwi sak ngertiku ora tau keri lho. Lho, wong ki ra kedunungan lali to. Wong iki kedunungan lali, mesti keri ya iso wong apa-apa ya iso keri kok. Oh lah ya wis. Karang keri kok. Lah iya. Nek liyane kembang entuk ora? Nek liyane kembang tak duduhke. Senjata cakra. Aku tak weruh. Aku jane kok ngimpi-impi senjata cakra kuwi ampuhe kaya ngopo, wujude kaya ngopo, ampuhe kegila-gila. Antasena, Piye? aku ki mau ora lagi siram to. Heeh. Senjata cakra ki tak dadekke siji neng meja karo kembang Wijaya Kesuma. Lah kok lali? Kowe berarti sing lali loro. Iya. Waduh, lah piye kuwi? Wong ora kedunungan lali to. Lah ya ora apa-apa jeneng menungso iki kedunungan ino lali salah apes lan mati lan didit. Lah iya. Saiki ngene. Nek senjata cakra keri Sekar Wijaya Kesuma keri ning negara Ndarawati, aku iso nampa. Ning siji iki nek nganti sampean muni keri, sampean berarti dudu Ratu Ndarawati. Lho aja ngawur. Aja ngawur. Aku wakmu Ndarawati. Iya, arep wak Abon, wak Kresna terserah. Ning tetep nek siji iki kowe ora iso ngaturake, ora iso nuduhke wujude, aku ora trima. Kang, apa Dimas? Metu, Kang? Aku ora wani. Wis to metu aku sing tanggung jawab. Oh iya. Bekti kula wae. Ya Antarja tak tampa kok dadak ngejak kanca barang ki ngopo? Mergo iki wis tak dapuk. Lho, didapuk piye? Nek sampean ora iso nuduhke Sekar Wijaya Kesuma, senjata cakra ora apa-apa. Ning nek siji iki sampean ora iso nuduhke, nuwun sewu sing tak konjotosi Kakang Antarja. Antasena, Piye? aku ki wakmu Ndarawati, Wis ngerti. ning ra perlu bukti to. Wis ngerti nek sampean iki pepundhenku Ndarawati. Ning aku perlu bukti. Kang, apa? Toto-toto, Kang. Nek iki ora iso ngandhake apa sing tak takoke, langsung diajar wae. Antasena ora edan lho. Iki ora edan iki tenanan. Aku ora wani. Kowe jotos iki pokoke tak jotosi. Antasena aja edan. Wis to manut karo aku. Nek ana dosane, aku tanggung jawab. Oh ya wis. Kaca Paisan. Kaca Paisan. Ya, kuwi mapan ning jabaning daging ning jero kulit. Kuwi ora iso keri. Kuwi mapan ning epek-epek. Kuwi tok nggo nonton lelakon sing bakal kelakon, lelakon sing kowe ora ngerteni. Kaca Paisan. Kaca Paisan mesti tak gawa. Nah, nek ngono sampeyan Kresna tenan. Delok. Iki Antasena. Sawangan. Kok mingkutil kaya ngono kuwi. Epek-epek mlentrunge kok dipamerke. Iki lho sing ireng kuwi kapal. Kresna kok kapalen tangane. Tok sawange to ora? Tak sawang kait mau nganti ngenake Permana Jati nganggo netra batin ora katon cetha yen kowe dudu Siwa Ndarawati Kang ya Dimas Pistoke dawuh. Terus
wong. Ngandel ora, saiki sampean percaya ora Kang? Lah kok dadi wujud Eyang Durna? Kandhani kok aku ora pangling. Ana Kresna kok lali nggawa Sekar Jayakusuma kok lali nggawa senjata cakra kula sing tak takokke kaca paisan. Ati aku. Madhep rene, Pak. Madhep rene. Oh, ketok ora gedhoamu saiki. Antasena aku jaluk ngapura ya Antasena. Kok sampeyan mentala? Mentala piye? Kok sampeyan mentala ngandhake nek Abimanyu nyolong pustaka Jamus Limasada? Abimanyu nyolong apa ora? Ora. Aku sampeyan ngomong, Aku diutus karo anak Prabu Duryudana supaya gawe srana pati ning Pandhawa. Mula Abimanyu tak jangka patine. Abimanyu ki anak Pandhawa sing ditresnani. Nek Abimanyu mati, Pandhawa mesti ora duwe kekuatan. kaya ngono ki apa wong tuwa? Aduh, ora ngeplak Antasena. Wes aku kapok aku. Dados Eyang ingkang ngendikaken Abimanyu nyolong pustaka Jamus Limasada. Antarja pandhya. Nyuwun pangapunten. Wong tuwa kaya ngene iki ora patut diajeni. Aduh, ora seru-seru. Musmet. Apa? Musmet. Iraku lara. Piye Dimas Ben aja diculke. Kowe ngerti ora, Kang? Kowe ngerti ora, Mbah? Oh piye? Bapak wis ning Tanjung Anom. Ning nganti bapak mateni Abimanyu, utang getih nyaur getih, utang nyawa nyaur nyawa. Aku njaluk ngapura. Aku ora niat kaya ngono, Antasena. Monggo Kakang Garukaca ya ning Tanjung Anom. Nek Kakang Garukaca nganti mentala mateni Abimanyu, aku sing ora trima. Tak poteng-poteng. Durung. Iya. Piye Dimas ngene, Kang? Kowe nek mlebu Karang Pradisan. Sing hoo kono. Oh iya. Terus golek pitik sak oke-oke. Arep nyate. Ora. Terus nek wis akeh pitike karo beras sak gegem. Durna diklekarke ning dalan, mripate diwur-wuri belas. Pitik akeh banget diculke ora notoli matane. Aduh, Antasena, aku buta no. Aku tidak bisa melihat. Pitike rung oleh. Oh iya ya. Nek golek pitik kesuwen. Kesuwen kok kesuwen. Syukur kowe. Muter ora kowe. Omong kesusah-susah. Omong sore-sore. Aku mangkel ana pendhita tuwek kok pakatine sak ngisore dalamaan. Jebul sing putih, sing suci ming serban karo ketumu ning letek gedhoamu. Aduh, Antasena, Antarja plak-plak-plak. Aku minta perlindungan. Panjen Kakang Antarja takon. Golek gerobak loro. Terus? Sing terus kono. Oh iya, Ndeng. Terus dikapake. Sirahe tareni gerobak, sikile tareni gerobak. Kon mlaku ngalor karo kidul. Dipecut. Apa jarane men gerobake mlayu banter, ora pedhot awake. Aduh. Aku ora iso mbayangke. Ya nek pedhot pas weteng. Nek ngisore. Apa ya sepiwine dadi loro? Kowe iki wis kecekel kok isih lucu lho. Ora lucu iki serius, Antasena. Piye Dimas? Gendong, Kang. Gendong. Kon ngaku ning ngarepe Kakang Garukaca, kon ngaku ning karepe Bapak Werkudara. Antasena, Werkudara kuwi muridku. Werkudara kuwi siswaku. Ning nganti Werkudara ngerti kuwi kelakuanku apa aku ora isin, Antasena. Aja kaya ngono ya, Antasena. Ora gelem ngaku ning ngarepe Bapak. Wis sing tak ajar dhewe. Bondo digendong, Kang, diajar sanggon-gon. Yo, ngestoke dawuh. Antasena, aja ya, Antasena. Aja ya. Antasena.
Aja kesusu. Dimas Antasena. Ora ngira. Mabur tak sambi nangis. Mergo aku gagas kahanane adikku Abimanyu. Abimanyu adikku sing tak tresnani. Apa kudu pun Kakang tegel karo si Adi teko kaya ngono kelakuane si Adi. Sik, kowe aja nyalahke Abimanyu. Iki sumbere wis kecekel. Sumbere kecekel piye? Sing dadi tuk sumbering perkara wis kecekel. Siwa Ndrawati sing ngandhake nek Abimanyu nyolong pustaka Jamus Limasada mau sejatine dudu Siwa Kresna. Dimas, ya aja gawe-gawe. Nek kawanguran Kanjeng Rama kapireng dening Kanjeng Rama, kowe bakal dihukum dening Kanjeng Rama. Aku ngerti duwe bukti kok, Kang. Apa ana buktine, Kang? Penjahate gorene, Kang. Iki yang turno. Lah ya iki. Iki penjahate. Antarja banting sak kayang-kayange. Gatot kaca. Eyang. Kenging menapa? Ngantos kados mekaten lambanipun. Ayo ngaku. Ngaku. Iya. Iki lagi omong. Ora ngaku keplak sirahmu. Wong tuwa ora patut diajeni. Tegel karo putune dhewe. Ngaku. Bisa. Kanjeng Eyang wonten menapa? Apa sing dikandhake Antasena mau bener. Terus kados pundi? Aku sing mbembok Ratu Ndrawati. Tegesipun? Aku sing ngomong nek Abimanyu nyolong pusaka Jamus Limasada. Ning nyolong napa mboten? Nyolong. Nyolong ora? Ora, Gatotkaca ora nyolong. Iki suaraku dadi gedhe banget. Buktine iki, Kang. Dados Abimanyu mboten nyidra pusaka. Ora. Kenging menapa Kanjeng Eyang tumindak kados mekaten? Diutus dening anak Prabu Duryudana supaya gawe pati ning para Pandhawa. Iya. Kados mekaten lampan panjenengan. Menawi Kanjeng Rama dugi wonten ing Tanjung Anom Abimanyu dipun pejahi, sinten ingkang kejalan? Aku jaluk ngapura. Aja nesu ta Gatotkaca. Mangkel to, Kang? Mangkel. Entuk njotos kok. Entuk ning ra seru-seru. Kowe iki ngapa? Wong aku ning jalan maya tak jotosi to. Gatotkaca nek nesu tangane dadi wesi. Aku padha karo dituthuk nganggo kunci Inggris. Pelak ngono wae, Kang. Ora mentolo aku di ora mentolo apa? Wong tuwa kene kok dienggo pedoman, dienggo panutan. Mentolo karo putune dhewe kok. Nek cara aku ora wajib disembah, ora wajib di ngabeteni. Polo iki matine ngopo? Ditokke, kanapsane ditokke. Aja nganti bededeg ning ati ditokke. Nek bededeg terus plek ngono malah aku ngerekoso. Ditokke, undal ambekan, embuskan napas panjang. Waduh. Aduh. Aduh. Piye, Mbak? Pelo aku. Diantem Gatotkaca kaya didedeg nganggo linggis. Kanjeng Rama piye Dimas? Lah ya kuwi, monggo bapak ki nek is nesu ya ngono kae. Pokoke aku ndek semboyan lho Kang, sembuyane Jiyadiwi. Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati, mbuh aku ora weruh lakon sing tak sandang. Wong tuwa iki tak jur-jur. Aku ya ngejur-jur. Wis ben ora dianggep anak Njodipati ora apa-apa. Yen ngono aku ya sagu. Ora dianggep anak Njodipati ora apa-apa. Ning males pati Abimanyu saka tangane Kanjeng Rama. Wis sing arep ngejur-jur Begawan Durna 3. Mbok di blender wae. Terus langsung ngajur, terus dintun-tun dadekke bakso. Malah cekenge. Aduh, yang nganggo guyon sithik to Antasena. Engko ki ngampet lara tenan. Menungso kok arep dijur-jur.
Mergo sampean pakartine sang isoring dramaan kaya ngono ora pantes diaji-aji, ora pantes dipundi-pundi. Kang Antarja, piye Dimas? Gendong meneh. Kakang Rata tak dawuhi mabur sing banter. Aja nganti kalah karo bapak. Cegat dalan yen Kanjeng Rama nesu. Aku sing nandingi. Yo ngestoke dawuh Dimas. Lakuning angin gugur anggraning arga Kura-Kurnita kagiri-giri orek bumi pagembita. Wah Gatot tak kira ndisiki menyang Tanjung Anom. Lah kok dadi kowe malah nyegat lakune wong gerang. Krungu Kyai, mugi parenga sarunting penggalih. Samangke kula sampun pikantuk tondo-tondo bilih menapa ing badhe katindaken Rama Kyai menika klentu. Wah, aja ngawu gawar ngawur. Wis ora ana ngapura kanggo adimu si Abimanyu. Wis wani nyolong pustaka Jamus Krimasada wajib kudu tak patrapi pidana. Rama Kyai, kula nyuwun pangapunten. Ingkang damel dak-daning pasulayan ingkang mimba Kanjeng Prabu Indrawati menika sanes Kanjeng Prabu ingkang saestu. Nanging panjalmanipun duwen sesingronipun Kanjeng Hyang Begawan Durna ingkang namung badhe damel pejahing para Pandhawa sarana mibrili kekiyatanipun para Pandhawa mejahi para putra Pandhawa. Wah, kowe muni piye? Ingkang dados Kanjeng Ndrawati Hyang Durna. Wah, ora melek mripatmu Durna kuwi guruku. Antasena. Oh, Pak. Wah. Gatot ndi? Memek mripate bayi wingi sore. Wani ngluputke Durna bapakku. Wah, canda sabetke kayon pecah sirahe. Ora sudi duwe anak sing wani karo Hyange, wani karo guruku. Pak, apa sing dikandhake Kakang Garut kuwi bener. Aku sing badarke sesinglone Hyang Durna sing memba Siwa Ndrawati. Lan saiki Hyang Durna wis tak gawa. Takon matur dhewe karo bapak. Antasena, piye? Durna kuwi bapakku. Sakarmu ning Durna salah. Kowe wani karo Durna bapakku. Durna salah, mula aku wani karo Hyang Durna. Kowe wani karo bapakmu sing tak wedeni apamu? Kandhani kaya ayo. Ayo. Wah, setan. Wani karo wong gerang yo men. Ayo. Tendang kowe, tendang kendi. Rumangsamu sarai ora? Rumangsaku anggere wong tuwa kok rumangsane nggon bener. Apa wong tuwa ki bener terus apa piye? Wah, lungguh kandhane. Mangkelake kok. Wah, wong tuwa dideproke. Aku ora iso lingguh. Ayo ngadeg meneh. Ngadeg, angel ngadeg dicul-ucul. Jaetan. Kang Hyang Durna gorene, Kang. Antarja mbok ora sia-sia banget karo aku to Antarja. Wiwit jam 1:30 mau tekan saiki setok ajar terus. Aku remo. Madhep rono, Mbak. Wah, Durna bapakku. Kowe kok mimisen. Ditanya kon irung karo Antarja anakmu. Ngedan. Rasa wedi, Kang, rasa wedi. Tandangane. Anake werku dolo sing wani ming aku kok. Wah, wani yo. Wah, tak kei apa-apa kowe. Iya, rek kongkonan tuku rokok wegah aku. Wah, Jaedan.
Ngaku karepe dhewe. Ngaku, Mbak. Ngaku ora. Ora gelem ngaku aku mentolo ngajar kowe ning ngarepe bapak. Aku ora wedi karo bapa Werkudara nek Eyang Duna salah. Werkudara. Werkudara. Ora usah nangis. Iya. Wah, ngopo? Wedi aku. Dimas aja kurang ngajar wan karo wong tuwa. Wis ben menengo, Kang, menengo. Nek ora dingenekne ora kapok-kapok. Oh, sing digandakke Antasena. Iya, Ger, aku njaluk ngapura ya Werkudara. Pancen bener Werkudara, pancen bener kaya mengkono Werkudara. Aleman, tangane kok dadak udik-udik ngono. Dibalik malah. Werkudara, aku pancen mebono Ndorowati. Aku pancen sing ngakon kowe mateni Abimanyu. Abimanyu nyolong pusaka. Ora, Nger, kuwi gaweanku. Wah, isen aku. Anggera. Bareng tenanan wah isen aku. Kanggo mesti turun nang lapangan kanggo. Mergo isin, bapak ki nek isin ngono kuwi kok bali nang Jodipati nyeret kloso. Gelar ning ngarep gawang kae terus nglekar. Arengku bal-balan barang bisa nglekar ning kono. Antasena aku wis ya. Wis piye? Urung rampung kok wis. Lho, Werkudara wis iso tandhake ora mateni Abimanyu. Lah Paman Janaka. Yo. Nek nganti bapakne dhewe mateni anake dhewe, oh, ana perintah pecah sirahe. Kang, Bondo, Gendong, nek nganti Abimanyu tekan ing pati, patine Durna, kowe karo aku sing nyengkake. Ya Dimas. Aduh, mati aku.